Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Edi Tanyono saha Ibu Sunwargi ageng ingkang kula hormati, lan dumateng para bapak-bapak, para ibu-ibu jamaah sedaya rahimakumullah. Yusrifuni li awali wilah, monggo kita sedaya sareng-sareng tansah puji syukur dening Allah Subhanahu wa taala biqauli kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin. Dening menapa dalu menika kita sedaya tansah pinaringan nikmat iman, nikmat Islam, dan paringi sehat lahir lan batinipun. Mugi-mugi niatan saya kita sedaya dalu menika dipun paringi ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Salawat suhibun salam mugi-mugi katuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi qad hamalan nas min adh-dhulumati lan nur ya Nabi Allah ingkang beto kita sedaya, ingkang mendidik kita sedaya sehingga pun kita sedaya dados umatipun, lan mugi-mugi angsal barokah lan syafaatipun fid dini fid dunya hatta akhirah. Selajengipun tengriki kita sedaya, yakni selain sholawatan menika rutinitas kita silaturahim nggih. Silaturahim anggere rencang-rencang sedaya, mugi-mugi kelawan silaturahim menika kita sedaya dipun panjang umur, kathah rezeki karena Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kranten wedalipun sampun dalu, monggo kita milih mawon dados kranten wedalipun niki pun ajeng siam kita akan membahas tentang puasa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu salisu asara, utawi iki iku bab kang kaping 10 iku fi fadilatis shaumi, ing dalem keutamaane puasa. Dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dados dasar puasa awal nggih, awal niku dawuh Allah niku ya ayyuhalladzina amanu, hei wong-wong sing duwe rasa iman nggih. Dadi imane adewe ku enek jero ati, rumangsa awake dhewe beriman apa ora karo Gusti Allah. Kan ngoten. Nek rumangsa ora duwe iman karo Gusti Allah ya ora kon poso kali Allah, oleh rasa poso. Mungkin kanggo wong sing duwe iman tok kok. Kan ngoten. Makanya ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman kepada Allah, iku kata kutiba alaikumussyam, den wajibake atas sira kabeh ing puasa. Kan ngoten niku. Dadi lek enek wong sing duwe iman ra poso ya aja sampean nyek, ya bene ora poso ngoten. Berarti imane mboten gadah iman maring Gusti Allah. Lek merasa kita punya iman kepada Allah, yakni kutiba alaikumussyam, diwajibne puasa atas puasa Ramadan. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, kaya dene den wajibne saurunge umat-umate Kanjeng Nabi Muhammad kados umat nabi-nabi rumiyin niku ngenten puasa yang diwajibkan. Nah, pentingnya puasa betul napa? Niku. Dadi la'allakum tattaqun, supaya kita tambah takwa. Jadi urgen kita puasa setelah kita menjalankan puasa Ramadan. Iku kok ora mung biasa-biasa meneh, kudu nambah imane, kudu nambah kepercayaan kita, takwanya kepada Allah, rumangsa takut kita kepada Allah itu semakin bertambah. Kan ngoten niku. Dadi iki posone berhasil jerone ngoten nggih. Dadi kok ora mung poso-poso tok, tapi ada keberhasilan puasa. Makanya banyak orang yang puasa kamil shaimin, akeh wong sing lakoni poso ilal ju wal atos, hanya mendapat rasa lapar dan rasa haus niku. Wadah wong poso ngoten iki modele. Dadi modele poso sing penting poso-poso tok. Nah, iku enggak ada untungnya. Untungnya nanti rasa takut kita kepada Allah setelah bulan Ramadan itu enggak ada. Ya Allah, cuman tinggali bulan Ramadan iki nggih. Banyak orang tadarus, bahkan sedina tak target harus khatam 1 juz. Tak target meneh, misal 1 hari
3 juz, akhirnya 30 hari menjadi pinten. Jadi tiga kali khatam Al-Quran. Banyak target seperti itu. Tapi setelah puasa kok malah blas ra tau maca Quran. Nah, itu berarti kita tidak berhasil. Yang benar, kita itu waktu puasa itu pahalanya ditingkatkan oleh Allah, dilipat gandakan bahkan 10 kali lipat, itu betul. Tapi setelah kita hasil daripada kita berpuasa, semakin tahun harus semakin nambah imani, kudu nambah takwane, ngoten niku. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, wa qala lan wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-saumi qala Allah taala, wis dawuh sapa Gusti Allah kang maha nuwun sapa Allah, as-saumi utawi puasa li maring ingsun, wa ana lan utawi ingsun ajzi kang paring ganjaran sapa ingsun bihi kelawan puasa. Yani dawuh Allah ing hadis qudsi nggih. Dadi hadis niku enten hadis qudsi nggih. Hadis qudsi niku hadis yang melalui Allah diucapkan dengan Rasul nggih, tapi melalui Allah langsung namanya hadis qudsi. Nah, yang ucapan Rasulullah, tingkah Rasulullah itu adalah hadis, sedangkan yang melalui Allah langsung tidak melalui malaikat Jibril nggih. Kalau melalui malaikat Jibril itu namanya ayat, yakni kalamullah sebut Al-Quran. Itu yang melalui malaikat Jibril. Ketika Allah langsung dawuh teng Kanjeng Nabi, itu tidak bisa dikatakan Al-Quran, tapi dia menggunakan hadis qudsi. Nah, dawuh Allah ing dalam hadis qudsi, Kanjeng Nabi dawuh, as-saumuli, puasa itu untukku, kata Allah. Jadi adewe poso enggak enak tinggi wong liya. Nggih, hanya kepada Allah. Wa ana ajzi bihi, dan aku yang akan membalasnya. Ya Allah, saiki lek wong poso niku saking penak lek pengen ngabusi. Nggih, sampean poso, icak-icak poso sementing ra ngombe ning ngarepe wong delik. Niku yo saged poso. Lebu kamar enek roti dimplok. Jelekne aku waling jero kamar. Legu metu neh. Ding wis dilapi wis rampung. Tak enek wong ngeruh. Makanya puasa itu hanya milik Allah, dan Allah yang akan memberi balasannya. Ukurane piro ndak enek sing ngerti. Cara wong sedekah niku nggih, wong sedekah wis umben bakal dilipatne karo Gusti Allah 10 kali lipat. Iku pun jelas pahalane. Tapi ketika kita puasa kepada Allah, itu boten enten sing ngertos ganjarane enten piro. Ngendikane Allah, puasa itu hanya untukku, dan aku yang akan membalasnya. Gusti Allah sing paring boten ngertos pahalane enten pinten. Makanya sangat merugi sekali nek boten purun poso. Nggih. Usahakan semaksimal mungkin kita tetap berpuasa, ampun sampai ditinggalke. Wa ana ajiz bihi. Jadi Gusti Allah sing ajeng paring balasannya. Lah adewe pengen poso-poso sing biasa men penak kan ngoten niku. Aja to menungso wong kewan saged poso kan ngoten niku. Misale sampean kula iki gadah wedhus niki. Dina ku wedhus tak kurung, gak tak kei pakan. Sedina pokoke isuk mulai isuk rasa tak pakan, tak ombeni. Yo ora campur karo wedhus lanang, yo ora jima. Sampai maghrib tak pakane meneh wedhusku lek poso. Kan ngoten niku. Wah, wedhusku poso sedina iki poso Ramadan. Ngoten niku. Dadi kita bedakan. Jadi ketika kita puasa, kita bedakan karena puasa itu untuk Allah. Yo adewe sing tenanan anggonipun puasa. Ngoten niku nggih. Wa qala la wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shaimu utawi wong kang poso iku farahatani, duwe kegembiraan loro. Yafrahu bihima utawi seneng loro iku farahatun inda iftarihi, kesenengan ketika kita buka puasa. Nggih. Wong poso iki biasane semangger mulai surup niku pun siap-siap biasane. Iki rumangsa atine seneng loh dilek magrib iki kan niku. Biasane ngoten niku. Dadi farahatani bungah anggonipun nindal iftari iku dikasih kebungan dening Allah. Makane wong poso niku mangan napa enak lek pun buka niku. Nggih. Arep sego campur sambel nggih enak. Tiwul campur sambel yo enak. Iku wong buka puasa. Tapi
Karena kita nafsu kita itu akeh. Kadang kita nggak bisa dikendalikan oleh nafsu. Saurunge buka wis siap es campur, siap gorengan, wis siap reciken kuwabe kaya yo arti pangan. Begitu poso ngombe es campur tok wareg. Nah, itu kan nafsu kita tidak bisa menguasai hawa nafsu sehingga apa tiba dipersiapkan untuk buka puasa. Kaya-kayane enak kabeh dipangan. Aku sik cilik enek jambu, enek jeruk, enek apa dikumpul nih. Bakno ya ora kepangan. Begitu buka dung ombe es wareg. Kan ngoten niku. Jadi kita jangan terbawa oleh nafsu. Domong-mong ya beneke buka puasa ngomong sayur bening ya benek raya dhewe ta ya pingine mung kuwi tok kan ngoten niku. Ora niku. Jangan dipersiapkan akhirnya mubazir boten kemangan. Niku. Nah, emang di situ ada istilahnya diberikan oleh Allah rasa kesenangan kita. Okay? Rasa seneng bunga ing dalam puasa Ramadan iku mau ing dalam puasa itu ada kesenangan tersendiri. Ketika kita saeneke iku pasti ada nikmatnya. Anten nikmate. Ojo dipersiapkan yang sampai luar biasa akhirnya mubazir niku. Sedangkan Allah tidak menyukai sesuatu yang berlebihan. Senomor loro wa farahatu indaliko irobihi, senomor dirasake bunga ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala nanti di yaumil akhir. Jadi poso niku insyaallah utawi dewe Allah sok bakale ditemokne maring Gusti Allah dadekne Rasulullah. Itu ada rasa seneng ketika kita bertemu dengan Allah. Ngoten niku. Nah, sampeyan saged sakniki mboten saged ketemu Gusti Allah ing dunya, mboten mampu alamnya. Kan itu. Niki enten cerita contone Mbah Nabi Musa. Bani Musa itu pengen ketemu Allah, kan ngoten niku. Lah akhirnya Allah ku ngeding ing dalam bukit. Nah bukitnya begitu Allah ngeding baru muncul sinare tok, niku bukit langsung hancur. Nabi Musa terpental sampai pingsan. Niku itu baru sinarnya Allah niku gundung mawon hancur. Apa meneh sakniki wong dhewe kaya nabi ya udu, kiai we gadungan kan ngoten niku. Nggih. Jadi istilahnya tak bakal mampu kita dengan Allah. Cukup kita percaya adanya Allah, sok ben dikasih kesenangan bertemu dengan Allah ketika kita sering melaksanakan ibadah puasa. Gitu puasa napa mawon termasuk Ramadan, napa Senin Kemis, napa lintu-lintune mboten napa-napa sae mawon. Niku insyaallah dikasih kesenangan bisa bertemu dengan Rasul dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala lan wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al khuluful fami shaimi, ambune utawa badheke cangkeme wong poso. Nggih. Dadi ambune lisane wong poso kan poso ki ambune rata enak nggih. Untung-untungan saiki lek metu kon gawe masker. Dadi ambune diambu dhewe, kecane rata kambu. Jadi ambune lisane wong poso, tutuke wong poso iku adibu indallah, luweh wangi mbungguhe Gusti Allah min rihil miski, daripada minyak misik. Nggih. Nah, tidak minyak misik sing nang warung saiki ngoten niku sampean tuku 10.000 ambune ya dilut ilang. Tapi lek minyak misik sing asli nggih, sing asli niku ambune ya ndak ilang-ilang. Iku lek mungguhe Gusti Allah ketika kita melaksanakan puasa, nggih. Puasa niku wau ambune lisane dhewe iki kok ngomong ki mambu niku nek mungguhe Gusti Allah ku wangine ra umum. Kaya lebihi saking minyak misik ngoten niku. Dadi insyaallah manfaate kathah. Wa qala lan wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong soma kang poso sapa wong yauman ing dina min Ramadan saking bulan Ramadan, ubira den ngampura lau keduwe wong mata qaddama min danbihi, mata utawa kang dingin min danbi saking dosane wong, wa mata akhiralan akhir ing akhir dosane wong. Dadi ngendikipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa wong sing puasa bulan Ramadan maka den ngapura dosa-dosane sing
biyen sampai sing arep teko sampeyan sampun di ngapura dosane sang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi tenan-tenan misale jenenge menungso ki ya pasti kathah dosa lah nggih. Sing lewat akeh dosa, sing ngarepe pasti nunggu dosane meneh. Wis mesti niku bisane. Nah, lha teng dawuh Kanjeng Nabi niku wau Gusti Allah bakal paring ngapura dosa-dosane ketika kita puasa temenan. Kok posone ramung poso-poso arep mau poso sapi, permangan diusapi. Ngoten niku. Sakniki ya Allah wong poso sampean zaman delok kelek Ramadan, sampean lewat pasar ya, jalan pasarnya. Ngoten niku. Ya Allah wong kok enggak poso itu banyak sekali. Ngoten niku. Lah kula teng desa-desa teng boten pakan niki insyaallah boten enten sing boten poso nggih. Kuwabe poso lek pas metu nang di rumah ya mbuh. Lek pas metu kula yakin poso kabeh isin lek teng mriki boten sampe boten poso. Tapi lek ning pasar niku ratek duwe isin. Ngerokok yo panggang ngerokok, ngombe panggang ngombe lek pasar niku. Tapi lek nang desa poso kabeh nggih. Jadi teman-teman lah gane puasa so sampai adewe ninggalke puasa ngoten. Wa qala lan wis dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyamu utawi puasa iku junnatun tameng minan nari saking gendrena neraka. Kajannati afaltukum min kita wa qala sallallahu alaihi wasallam sayda antara salat. Jadi puasa itu adalah jinnatun minan nar. Puasa itu adalah dadi tameng gendin neraka. Gendin neraka niku puasa saged mangkane ketika kita menungso niku ampun ninggal mengki pun ninggal niku masuk ing alam kubur niku namung loro. Siji kubur iku termasuk raudhatun min riyadatil jannah, bisa menjadi taman daripada taman surga niku ing alam kubur. Sing nomor loro iso jadi lubang daripada lubang neraka. Jadi ketika kita menjadi orang sering puasa, wong iku insyaallah iso jadi tameng adewe ing dalam kubur. Mbokan adewe sok mben ning kubur ku enek siksane kan ngoten niku. Sampai nek ora percaya ya mati sik enek siksa apa ora kan ngoten niku. Kula enek siksa man munggah meneh ngomong karo wong liya. Bak ning kubur angel bak ngoten niku. Kan dadi adewe ngerti ning kubur iku pripun ngoten niku. Tapi kula yakin lek ning kubur iku pasti ada siksa. Ada siksa kubur, ya enten raudhatun min riyadatil jannah utawa taman daripada taman surga. Wa qala lan wis dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-shaimu ta wong kang poso ida aftara nalikane buka sapa wong poso salat mongko paring selawat alaihi atase wong sapa al malaikatu ing pira-pira malaikat hatta yafrahu sehinggone rampung saking buka. Jadi ketika kita puasa nggih melaksanakan ibadah puasa, ketika kita buka puasa itu malaikat padha kumpul maca selawat kanggo wong poso. Nah, luar biasa nggih. Sampai ada di selawati malaikat wong sing gelem melaksanakan ibadah puasa sehingga sampai sak rampunge ade buka. Niku makane buka sing sawo bikin selawat itu apa kasih gini. Niku buka sawi dan salat maghrib bar ngoten buka rada dua bikin selawat rada akeh. Nah, saya kira sampai pasung malaikat niku napa niku puasa atau membacakan sholawat pada orang yang sedang berpuasa. Wa qala lumis dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in zakatun lan saben suwiji-suwiji iku enek zakat wa zakatul jasati lan utawi zakate jasad nggih yakni asomu puasa. Dadi segala sesuatu niku enten zakate nggih. Nah, zakate adewe zakat awak, zakat badan kita yakni melakukan ibadah puasa ngoten niku. Dadi
Puasa niku manfaati banyak sekali nggih, dari segi kedokteran nggih kathah, dari segi keagama nggih kathah, sehingga sampai dumugi sumber akhirat nggih kathah. Dan intinya puasa niku nggih wau la'allakum tattaqun, supaya kita tambah takwane kepada Allah niku. Tadi setelah melaksanakan ibadah puasa ojo sampai adik malah kendur berRamadan niku. Lah iso berRamadan tambah semangat malih, tambah semangat sehingga adik punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong kula rasa wedi maring Gusti Allah niku iku asli yo gampang-gampang angel. Ngoten niku. Nek dirasa wedi niku ya ambek menungso ra tek wedi. Wedine namung Gusti Allah. Ajeng jikuk barang wong ya ora perlu tingak-tingu. Wong iki Gusti Allah ki pasti ndelok ra bakal jikuk. Ajeng ngrasani wong ya ora sida ngrasani. Karena takut kita kepada Allah, hati kita sudah matur tunduk karo Gusti Allah. Ngoten niku nggih. Iku adalah daripada fadilah puasa. Ngoten niku nggih. Ngoten niku. Pun ngoten mawon boten kata-kata, mugi-mugi enten manfaatipun. Kalau akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.